Gil sing duwe Dermayu Taiwan. Bunda Faisal. Kak Cici. Gawe kula bagis ketul Damai Sal terus nak Bunda Faisal jare pengen gawe rumah Bunda Faisal tulung kakang dunung linda kesirian belilin sing melasan ning wong wadon mamae kila bagus ketul Bosi Manjaya kagono kelinda Bunda Hendi singananing Formosa terima kasih donasinya ya semoga tetap sukses yang punya Taiwan sana Bunda Bayan dolanan wadonan Bunda Hendi Bunda Hendi sayang Bunda Berlin Bunda Berlin Bunda Berlin Bunda Berlin gaya nangis keting wong dihianati pengorbanan pula olie kecewa gaya percuma bola bola aku apa Mamai Faisal jare pengen gawe emak kula mangket du wong poncol anju dising paling ayah putri poncol anju dia punya promosi du wong poncol judi saya Mamai Gila Lala sing duwe Dermayu Taiwan Mamai Rangga Mamai Agil Mamai Gila Bunda Brian sing ana ning Surabaya Ayah Faisal Bunda Faisal Bunda Hendi Bunda Patam yang punya Formosa siap punya Formosa terima kasih Bunda Berlin Bunda Berlin Bunda Berlin Bunda Berlin Bunda Berlin dolanan wadona terus mumpluk Bunda Berlin belangan duitnya bos mumpluk kaya nangis ketik uang dihianati pengorbanan kulang olie kecewa Bunda Faisal kula bola aku apa antara Dermayu Taiwan tulung kakek aja bosen sing melasa ning wong wadon aja gawe kula nangis ketua Asma Production Bunda Kila sing duwe lagu Bunda Faisal sing duwe Surabaya Bibi Osi jare pengen gawe umah
Nok Linda sing paling hebat. Terima kasih. Ayo nang clek dibagi-bagi sing bunda.